Anggonku teka ana omahe Kang Sup isih jam 6:30 sore. Nanging ing kono tamune wis akeh, ana lanang, ana wadon, ana enom lan uga ana sing tuwa. Ora maido yen tamune tansah akeh, awit Kang Sup mitra karoku siji iki kalebu dadi pinisepuh senajan umure isih 48 taun padha karo aku. Kang teka mrono keperluane uga werna-werna. Ana sing njaluk tulung nambani anake sing lara merga keganggu makhluk gaib. Ana sing njaluk tulung nemokake pawongan sing wis ngapusi lan urusan werna-werna liyane. Kang Sup kang wonge pancen grapyak sumakna iku sedela-sedela ambrol guyune menawa ana pasien sing panjaluke lucu-lucu. Nanging kanthi sabar lan telaten, para tamu mau diladeni kanthi tumemen. Bareng watara jam 10 bengi, tamu wis entek. Mung kari aku lan koncoku mertamu. Butuh Kumara ya mung golek crita-critane Kang Sup. Ora kanyono nalika cerita bab para koruptor, cerita bab Polikarpus sing dianggep mateni Munir, aktivis HAM kae dumadakan Kang Sup unjal ambekan landung. Pripate kaca-kaca saja ana bab kang dadi gronjalaning ati. Ana apa, Kang? Apa pitakonku ana sing marakne sampeyan tersinggung? Pitakonku sareh. Kang Sup meneng wae karo nyerot ambekan landung. Ora, bareng cerita bab Polikarpus sing dipenjara, aku dadi eling adikku sing ana ing Malaysia. Geni adike sampeyan, Kang, loro. Dheweke ya dipenjara ana kono amarga dadi imigran gelap. Ya bot-bote golek pangupa jiwa. Aku mesakne embokku. Embok susah banget, ora doyan mangan. Adikku Put lunga menyang Malaysia 2 tahun kepungkur. Wiwitane ya lancar-lancar wae, kirimane duit nyang anak bojone ya lancar. Dadak nalika ana operasi polisi di Raja Malaysia, si Put kena garuk, mlebu penjara ana Kajang Malaysia kono. Ngono kabar sing dak tampa saka kancane sing 10 dina kepungkur mulih nemoni aku. Ucape Kang Sup ketara banget yen sedih atine. Lagi enak-enak ngrembug babut sing kabare di penjara ana penjara Kajang Malaysia. Dumadakan saka kamar ing ngarepe anggonku jagungan ana swara ngaget-ngageti. Bruk bruk bruk. Swara sing muni kaping 3 iku cetha asale saka kamar sing ana ngarepku jejagungan karo Kang Sup. Mongko lawange kamar uga mengo. Kang Sup siaga ing gawe. Bojone Kang Sup san nyaut pentung. Aku lan koncoku cepak gepuk sing gluntung ana meja ngarepku. Gepuk saka kenthes cilik sing adate kanggo jaga Kang Sup. Kabeh mripat manter menyang lawang kamar. Kabeh mlaku nyedhaki lawang karo kebak pangati-ati. Kang Sup ana ngarep dhewe lan dumadakan mak jedul ana pawongan karo bengok. "Kang, aku teko, Kang." Suarane wong lanang sing gawe kaget iku karo ngrangkul Kang Sup kenceng banget. Ing mburine ana maneh wong lanang loro sing umure watara 35 taun, sajajar karo pawongan sing ngruget Kang Sup. Kang Sup dhewe katon kaget setengah mati dirangkul pawongan sing pranyata adine lanang ya si Put kang ditahan ana penjara ing Malaysia kono. Lho, mung tembung iku sing bisa kawetu saka Kang Sup. Wong loro nuli rerangkulan maneh. Kang Sup lan pawongan iku nangis. Aku lan koncoku mung bisa nyawang wae. "Oh alah lele, alhamdulillah kowe teko."
Embok jan susah tenan krungu kabarmu sing ana ing penjara. Terus mas-mas ki sapa? Pitakone Kang Sup bareng kahanan wis rada longgar. Iki Mas Hur saka Lamongan Kang. Dene iki Mas Pur saka Ponorogo. Kabeh mulai bareng aku bengi iki. Aku mlayu saka penjara kono ya mung wong telu iki. Lah liyane tak jak mulai malah ngertai dikira aku wong gendeng, wong stres ngono lho Kang. Ya wis terus tak tinggal ngono wae. Kandhane Put adine Kang Sup iku katon anteng wae. Terus ceritane piye to Put? Kok kowe iki mau nyeblok ana kamarku nganti gawe kagetku lan Mas Hariki krungu swara makbruk. Aku ya kaget. Lah bareng tak ungak kok kowe to le malah bareng karo kancamu pisan. Terus ceritane iki piye anggonmu medal saka penjara? Pangubere Kang Sup. Ngeten lho Pak Sup, kula Mas Pur saking Ponorogo niki kalih Mas Put lan ditahan mergi mboten gadah surat izin kerja. Lah paspor mawon mboten gadah napa malih visa. Riyen budal kula tiang tiga niki kan lewat Tekong. Lah ternyata dibujuki kula tiang tiga niki dikirim ngangge prau cilik saking Dumeng rika. Kadek dalu pisan ngirime mandhap saking prau pun enten Malaysia. Angsal 6 wulan nggih lancar saged cambut damel ten bangunan. Setahun nggih tasik lancar. Dadak mari setahun kenging operasi polisi Malaysia. Kanca 40 dicekel mlebet penjara. Slamete dados sak tempat wonten penjara kajang rika. Kandhane Hur saka Lamongan kebak semangat kabeh mung ngrungokake kanthi rasa kami gumunen. Sareng wonten penjara pun meh 3 wulan. Kanca-kanca nggih stres sedaya. Lah pripun wong jenenge nggih tiyang kan nggih duwe rasa kangen kalih keluargane to. Napa malih mangane nggih anggir mawon teng jero penjara niku. Lah niku wau jam 4:30 wektu ngrika Mas Put kok gambar perahu gede enten tembok kamar penjara. Kabeh nggih gumun. Mas Put terus kondo, "Ayo, sapa sing melu aku mulai numpak perahu iki?" Kandhane ngoten Mas Put kalih ngamplok teng gambar niku. Kabeh nggih guyu napa nggih mungkin kanca-kanca nganggep nek Mas Put niku stres pun nemen. Kula kalih Mas Put niki akhire nggih tumut-tumut ngamplok teng gambar perahu sing didamel ngangge tugelan kawat niku. Kula kalih Mas Pur ngamplok cekelan awake Mas Put. Kanca-kanca malah guyu. Dikinten kula kalih Mas Pur stres pisan. Aneh. Lah kok makpur kula tiang tiga kados diterak angin makplas ngoten lap. Panyawang kula kados sumerep lampu-lampu enten ngandhap pating kerlap. Awak krasa enteng. Lah kok niki wau terus tiba ten kamar ngriki. Enten dimpan kamar niki wau makbruk ngoten. Kula nggih bingung, Mas Pur nggih bingung. Mas Put mawon sing masem-masem. Mas Put malah kondo, "Wis, iki wis tekan Jawa. Meneh awake dhewe, gak usah susah." Lan bareng pun dugi kamar niki wau jenengan kalih Mase niku mlayu teng kamar niku wau. Ternyata Mas Put niku nggih mboten main-main nggih. Gadah kaluwihan ingkang edap-edapi. Nyatane sakniki pun dugi daleme Pak Sup Tulungagung ngriki. Duh, matur nuwun Gusti. Alhamdulillah. Ceritane Hur sing saka Lamongan iku ngecipris terus kaya ora kena diselai. Kang Sup, aku lan koncoku mung gedeg-gedeg kebak rasa gumun. Arep ora percaya nyatane ana tenan lan bisa nyipati kanthi mripat wantah. Arep percaya ing akal kaya ora gaduk mikirake
Wusana ing bengi iku Put adine Kang Sup masyhur saka Lamongan lan Mas Pur saka Ponorogo. Aku lan koncoku diajak Kang Sup lan bojone metu golek mangan sakwise wong telu padha adus. Mesisan golek sandangan awit anggone numpak gambar prau mau ora nggawa salin siji-sijia awit saka panguwasane Gusti Kang Maha Wikan pranyata kanthi numpak gambar prau saka jerone penjara ing Malaysia bisa mulih tekan ngomah maneh.